Halo, layanan analitis online sistem guru markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Kita bakal sinau saben parameter ing liyane rinci setitik luwih. Yen perlu, iku bisa kanggo ngaso. Kita saranake kanggo ndeleng saben indikator organisasi sing ditakoni luwih cetha. Saiki ayo goleki indikator utama perusahaan Advanced Inc. ticker ASIC. Review iki adhedhasar informasi saiki ing Mei 29, 2025. Déning klasifikasi guru markets perusahaan Advanced Inc. kalebu subkategori Chemistry, 71 organisasi njupuk bagian ing comparison, kang banget wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan ing mburi video iki. Asil kanggo perusahaan sing diteliti yaiku 8 saka 10 poin. Skor rata-rata kanggo subkategori punika 1,8 terms. Yen sampeyan ndeleng saka perspektif sing wiyar banget, ing kerangka kabeh pasar umume. Bisa dideleng yen asil rata-rata kanggo kabeh pasar saham minangka 1,9 poin. Marang skor 8 kanggo perusahaan Advanced Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Advanced Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng Advanced Inc. nuduhake owah-owahan 4%. Marang owah-owahan rega ing subkategori minus 3,1%. Kapitalisasi pasar perusahaan Advanced Inc. gunggungipun 0,64 miliar dolar. Kanthi kapitalisasi pasar 574 US dolar miliar, subkategori regane 1 US dolar 5 sen miliar. Regane buku perusahaan kira-kira 0 US dolar 79 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku subkategori 235 US dolar miliar. Kanthi bandingake saham bursa saham lan nilai buku, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Advanced Inc. ing subkategori ing kasus regane pasar saham yaiku 0,111%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,337%. Taksiran pangsa pasar perusahaan lan nilai buku saka subkategori apik 1 titik. Perusahaan sing diteliti nduweni kewajiban utang 0 US dolar 35 sen 7 miliar. Utang kanggo rasio nilai buku punika 45% saka usaha. Kinerja utang perusahaan apik 1 titik. Rasio nilai pasar kanggo laba perusahaan yaiku 7,5. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 72,5. Evaluasi rega pasar perusahaan kanggo rasio bati dibandingake karo perusahaan ing subkategori apik banget 2 poin. Bati kanggo pungkasan 12 sasi 85 US dolar mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi digambaraken dadi 107 US dolar mayuta-yuta. Taksiran pratandha mediawi samestine ing comparison karo perusahaan ing subkategori apik 0,5 terms. Rasio regane kanggo revenue perusahaan yaiku 0,4. Rata-rata ing subkategori punika 1,6. Evaluasi nilai pasar perusahaan kanggo rasio revenue dibandingake karo indikator ing subkategori apik 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana 1.560 US dolar mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi wis provisionally kira-kira ing 1 US dolar 88 sen 0 mayuta-yuta. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Marginality punika 5,5%, karo rata-rata ing subkategori 2,3%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan miturut nomor karyawan ing subkategori punika 0,25%.
sing 125% luwih saka pangsa kapitalisasi pasar. Jumlah ibu kutha, saben pegawai perusahaan punika $441.000. Dene kanggo subkategori yaiku $989.000. Evaluasi volume modal saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, apik 0,5 poin. Jumlah bati saben karyawan individu $58.500. Kanthi rata-rata ing subkategori $13.700. Evaluasi bati saben karyawan individu perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori, apik 0,5 poin. Bagian saka dodolan saben pegawai perusahaan punika $1.075.000. Subkategori, $603.000. Evaluasi revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori, apik 0,5 terms. Enggo bareng kanggo akun advertisement kanggo 1,9%, dibandingake karo rata-rata subkategori 2,8%. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 57% kanggo perusahaan Advanced Inc. Ing subkategori, tingkat resi 14 53%. Rega saham nyoto perusahaan punika kira-kira $23.83. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $34.49. Ayo menyang meja pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi kanggo evaluasi simpenan Guru Markets. Akses menyang meja supaya free lan buka link ing komentar pinet. Minangka asil saka analisis perusahaan Advanced Inc. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan digawe. Buka pesenan tuku ing $23.84. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane cukup dhuwur. Perusahaan ditaksir nggunakake kriteria evaluasi indeks AKIM. Jupuk kauntungan disetel ing 26,67. Mandeg mundut disetel ing pukul 21.01. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur kesepakatan kasebut didandani kanthi mandiri adhedhasar asil perdagangan tanggal 28 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker, KIT bakal pesen imbangan kanggo ngedol. Video ing transaksi imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, utama utawa wawas. Urutan ngelawan tetep ing rega pungkasan. Matur nuwun kanthi sanget kanggo masyarakat kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.